Lur, ape masak kebo gantung. Engko tuwek apa enom ya, Lur. Bismillah. Di antara tuwek dan enom. Wis, Lur, saiki diumbah. Bar dipeceli terus ki diumbah. Wis cukup, Lur. Saiki ayo dikukus. Iki mesti umbah resik terus saiki dikukus, Lur. Terus ki bumbu-bumbune ya tak kukus, Lur. Wis biasane nek kalau brambang bawang lombok cilik gede iki tak kukus. Terus ditutup. Wah, sempuk, Lor, wisan ki tintas. Terus tidak ini kene, Lor. Karo ngenteni adem. Lek dikukus ngene iki ya, Lur ya. Dadine tewel ki keset, mergane tewel iki mangki gampang bletheng, makane tak kukus. Mergane rena-rena tewel ki enek sing gampang bletheng, enek sing atos. Ngenteni adem ki diiris. Iki, Lor, karo ngenteni tewele adem, nggonggoni santene dhisik iki enek laos, terus lombok, godhong salam. Terus iki, Lor, bumbune sing tak kukus meng. Saiki digerus. Iki mung tak tambahi uyah karo gula. Iki wis lembut, Lur. Iki bumbune tanpa tak gongso, Lur. Panggah tetep seger. Regane tewel tas le ngerah. Iki aku duwe belungan sapi, iki tak cemplung nih kene, Lur. Terus tewele iki diilangi kulite.